Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampai gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu adhedhasar semangat kebangkitan. Dinten menika dinten Setu ing Oktav Paskah utawi dinten pungkasan Oktav Paskah, kula panjenengan kaparingan pitedah bilih anggenipun Gusti Yesus ingkang sampun wungu lan ngatingali para murid dalem kagungan tujuan supados para murid dalem pitados ing panjenengane bilih Gusti ingkang wungu menika nggih Gusti Yesus ingkang rikala semanten sugeng ngempali para murid. Lan yen sampun pitados, Gusti ngersakake supados para murid dalem martosaken kekeran kawilujengan sangsara seda lan wungu dalem Gusti kanthi nglestantunaken pakaryan-pakaryan kawilujengan dalem Gusti. Kula panjenengan sami ing jaman sakmenika ingkang ugi pitados ing Gusti lan nampi wartos bab kekeran kawilujengan dalem menika wohe pengalaman kebangkitan para murid dalem. Kula panjenengan saged mbayangke yen para murid dalem menika tetep ora pracaya, tetep ora ngandel bilih Gusti Yesus sampun wungu, mbok menawi iman kapitadosan bab Gusti Yesus ora bakal tekan awake dhewe. Umpaminipun para murid dalem langkung pitados bilih jenazah utawi layonipun Gusti Yesus dicolong dening murid dalem sanesipun, mbok menawi kapitadosan menggawe wungu dalem Gusti ya ora bakal sumebar tekan saindenging donya. Ning alhamdulillah syukur kepada Allah bilih para murid sing tanda kutip wiwitanipun dablek wis dikandhani dicaosi pirsa dening Maria Magdalena, dening murid Emmaus, dening Simon, ning kok ya tetep wae ora pracaya. Ning pungkasane para murid lajeng pitados. Nah menika iman ingkang awujud kanugrahan. Iman menika pancen daya pangupaya awake dhewe anggenipun pitados utawi nanggapi sih katresnan lan kawilasan dalem. Ning wonten ing pangupadi menika awake dhewe ya tetep tinarbuka dumateng sih nugraha dalem saengga awake dhewe dadi pracaya. Para murid ingkang lajeng tinarbuka dumateng menapa ingkang dipun wartosaken lan diparingake Gusti piyambak, para murid lajeng pracaya. Nah, menika tentu dados tepa tuladha lan kaca benggala tumraping kula panjenengan anggenipun ugi mbangun kapitadosan ing ngarsa dalem Gusti. Kapitadosan menika boten namung kanthi daya pangupadi kamanungsane awake dhewe, ning ya awake dhewe tetep sumendhi dening daya kuwasa dalem Gusti. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ra ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi
Srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Markus bab 16 ayat 9 ngantos dumugi gangsal welas. Nalika Gusti Yesus ing wayah esuk ing dina kapisan ing minggu wungu saka seda sing dikatingali dhisik dhewe Maria Magdalena sing biyen ditundung setane pitu. Maria nuli ngabari para pendherek dalem sing lagi padha susah lan nangis-nangis. Nalika wong-wong mau krungu jarine Gusti sugeng lan Maria sing weruh padha ora ngandel. Sawise iku Gusti Yesus ngagem rupiliya ngatingali murid loro sing padha mlaku metu saka kutha. Murid iki nuli bali wewarta marang murid-murid liyane nanging ya ora padha diandel. Wekasane Gusti ngatingali rasul 11 sing lagi padha mangan lan paring deduka marga anggone padha puguh ora gelem ngandel lan ora pracaya marang wong-wong sing meruhi Gusti sawise wungu saka seda. Sawise iku Gusti paring pangandika, padha menyanga saindenging jagat lan wartakno kabar kabungahan marang sakeh titah. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika nyariosaken kados pundi para murid dalem sami boten ngandel, boten pracaya bilih Gusti Yesus wungu. Mbok sampun dicariosi dening tiang-tiang ingkang kaparingan nugraha dikatingali Gusti Yesus sing wungu. Maria Magdalena, murid Emmaus cacah kalih ingkang sampun ngalami Gusti Yesus sing wungu. Ning murid-murid sanesipun sami ndendeng ora do ngandel. Nah menika gegambaran kados pundi warta bab wungu dalem Gusti boten gampil dipun tampi lan dipun pracaya. Para murid dalem piyambak sing glundang-glundung sing tansah nampi sabda saha wewecan bab Gusti Yesus sing bakal sangsara seda sinalip ora pracaya menapa malih tiyang sanes. Awit nggih sepisan malih pengalaman bab tangi saka pati menika jarang banget kepireng. Ora ana wong sing wis mati urip maneh kecuali mati suri. Mila pengalaman kebangkitan gadahi tantangan sing luar biasa. Para murid ingkang lajeng pitados menika temtu boten namung setunggal minggu lajeng pitados. Para murid anggenipun boten pitados utawi boten ngandel, mbok menawi boten namung setunggal minggu, ning mbok menawi nggih berminggu-minggu, berbulan-bulan, bertahun-tahun. Mila warta bab wungu dalem Gusti ing sakmangkih ingkang kula panjenengan riyayakaken dinten Pentakosta 50 dina saksampunipun Gusti seda menika temtu dados panglimbang bilih tantangan ngandeling wungu dalem Gusti betahaken wekdal lan manah sing tinarbuka. Mila menika nggih saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan. Riyaya Paskah awake dhewe nderek misa wonten panitia biyayane ya ora sithik. Menapa estu nggih lajeng nuwuhake kapitadosan bab wungu dalem? Apa awake dhewe ya tetep ndendeng, tetep ora pracaya? Ya pancen melu riyaya Paskahan ning uripe awake dhewe sacara kanyataan ora pracaya marang wungu dalem Gusti. Ora ana owah-owahan sing signifikan. Umpamane sing ora tau sembayang dadi sregep sembayang, sing bolong-bolong tindak gereja dadi
buntet le tindak gereja, saben dina saben minggu tindak gereja. Sing biasane seneng ngrumpi terus mandeg greg ora tau ngrumpi. Sing biasane gawe dosa terus mandeg greg ora gawe dosa. Kadangkala menika nggih boten gampil wonten ing gesang kula panjenengan. Awake dhewe ya tetep ndendeng. Mbok riyayane Paskah kuwi semuwa meriah luar biasa. Ning sak sampunipun Paskah ya bali kaya wingi-wingi maneh. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.